mareka den prayitna asmunira ririh eka bali Dityani Gandayani Kakang Semar Badranaya dina sak mengko Anoman nampa jejibahan kang ora enteng kang sinampirake pundhakku kiwa kang sarta tengen ya kuwi dadi duta-dutane Sri Rama Wijaya lumarap aning praja Ngalengka ya kuwi ana telu kang digayuh sedyane sinuwun Sri Rama Wijaya kaping pisan Anoman diutus nak yenake kawilujengane Rekyan Sinta kang angka loro idep-idep neter kekuatan praja Ngalengka lan angka telu ya kuwi maringake ali-ali kang aran ali-ali Sutya Ludira Ndara Anoman Ngalengka niku kondhang negara sing winastan kandhang macan wiwit saking pejabat nganti kawula punika wujudipun raseksa watake buta buteng betah nganiaya sapa wani mlebu sapa wani ngrabasing negara Ngalengka mulih mungkari pengaran-ngaran lah banjur prayogane piye Kyai ampun wasu melanging batos sing tatak sing tetek sing tutuk sing jejeg imanmu Ndara Semar ora negake kelawan dutane Sri Rama Wijaya kula dombani kula badhe mlebet wonten kancing gelung dika lajeng dika Ndara Anoman badhe bidal dinten napa ora ketang colok lintang sambung obor aku budal dina iki Kyai monggo kula dherekaken Gus
kunir beta kasut kayu Taman Asoka mapan aneng kunjerik kraton Ngalengka Diraja. Kudune taman kang kebak Gandawangi. Dasar tetanduran maneka warna wimbuh sekar kang sarwa neng semage. Parandene ing wanci pika sedaya sami alum tetel saking pange. Tumiba ing Gesma sineret angin tan ana endahe Taman Asoka labet dayane sang putri Mandili ingkang cinidra dening Sang Rahwana Raja Warasinta nandhang rudaten saben hari mung neteske luh ageman kang den rasuk teles kebes kebak banyu tangis. Dewi Trijata tansah nglelipur Sang Sekar Mandili nadyan rinereh datan wadeh denira ladi kanthi sumeh. Aturira Sang Trijata mecah tintrime kang kahanan. Duh Kusuma Dewi, kula aturi dhahar sawetawis. Mbok menawi punika ta unjukan toya saking lepen negari Ngalengka ingkang nyegeraken tartamtu gawe angles ingkang padaran Sang Dewi. Iya Trijata. Paringna kono dhisik. Mengko tak ombene. Matur nuwun Trijata. Wis ngancani aku nganti seprene iki. Ternyatane kula punika inggih mboten sarujuk menawi Kusuma Ayu mapan wonten Ngalengka. Tartamtu kadi manggen wonten neraka jahanam. Saendah-endahe praja Ngalengka sak reja-rejane papan yen manah tetep menggalih ingkang garwa pinesti dados singkeling batin nggih Kusuma. Seranane wong yen luhung betah lopo kurang guling elinga solah jatmika yen wasana kudu mahanis ing nagimbal pangandikan rawuh Sang Prabu Dasamuka grojok tanpa larapan. Jata bukake Jata. Wah. Ale. Bumi gonjing langit kelap-kelap katon lir genjanging sang maweh gandrung sabarang katulukir. Wah, panggah kaya wingi kowe nyingkur ora gelem nyawang Dasamuka. Janjane baguse Bagus Rama ning gagahe menang aku sak pole, ngerti ora? Akeh wong wedok malah kepara widodari kayangan ngesir karo Dasamuka. Ning kanggone Dasamuka kuwi yen ora sinta ora. Yen pengen iso ngolehke aku ki gampang.
Ora usah kakean polah ngalor ngidul, kowe cukup noleho nyang aku mesemo tipis ngono wae. Ngerti ora? Mesemo tipis karo noleho nyang aku. Tak jamin akidah kuwi geter nyawang kowe, ngerti ora? Dosamu kok latalah. Mbok ngono nganggo ngomong, sepira jerune tohmu marang katresnan, sepira bobotmu njajaki wong wadon. Lho. Ngene wong ayu, wis ping pira aku gagal perkara katresnan. Ora nggur kowe, Sinta, ora nggur kowe. Sadurungmu eneng Witawati, Sukasalya, Citrawati lan akeh banget aku gagal marang katresnan. Ning aku kuwi tiba, aku tangi meneh. Aku tiba meneh. Aku gagal, aku bangkit meneh. Watekku kuwi ora gampang pupus. Dene kok aku tiba ngletak kuwi aku mesti bakal mandek, ngerti ora? Mandekku aku mikir. Aku gawe sanggit rungsit reka dayaku. Lagi iki aku oleh kowe sing rada suwe nyang Alengka. Dasamuka kanggone tresnane Sinta iki mung kanggo Pangeran Rama. Kowe ngerti bedane aku karo Rama apa? Adoh mulya Rama, utama Rama. Aku ora bisa dadi Rama, aku ora bisa dadi wong liya. Aku ora bisa, aku ki wong yen wis sepisan seneng bakal tak godak. Sepisan aku sayangku nganggo banget, ngerti ora? Yen wis kadung tulus kon nyembah delamaanmu ngene, kuwi aku kelakon nek sing merintah Sinta. Aja to ngono, pomo aku dadi bojomu, mbok celuk rasah, mbok celuk pangeran rasah, mbok celuk kakang, awenen ngene lho, awenen ngene, kuwi aku wis mara. Ngerti ora? Awenan ngono lho, kuwi wis mara. Kuwi aku. Tak turuti tresnaku iki nganti goblok, ngerti ora? Cara tembung saiki aku iki bucin, ngerti? Aku dudu kaya Rama sing mamerke kowe turun dalan. Rama mamerke kowe posting kowe kono kene. Aku dudu Rama, ngerti? Mergo tresna kuwi manggone nyang ati. Ayumu kuwi ra kanggo wong liya, ning ayumu kanggo Dasamuka dhewe, ngerti? Ora tak umbar-umbar turut Facebook. Raimu karo aku, ngerti ora? Mula kowe tak simpen rapet ning Taman Asoka kene. Ning kene ora ana wong lanang liya mlebu kejaba aku. Yen perkara tresna Sinta, aku luwih primpen tiwas Rama Wijaya, ngerti? Aku kuwi duwe ibarat, coba rungokno, ora perlu kok jawab. Aku duwe ibarat, aku duwe dhuwit 100.000. Rama Wijaya duwe dhuwit 500.000. Tak kekne kowe saka aku 100 kuwi mau. Rama Wijaya ngekeki kowe nggo 200. Temtune kowe dadi wong wadon mesti milih Rama Wijaya, merga Rama Wijaya ngekeki kowe luwih saka aku 200 banding 100. Ning ngerti kok, aku kuwi menehi kowe kuwi kabeh. Nek Rama menehi kowe kuwi mung sak geleme. Sak
geleme wae ora ana separone sing diduweni Rama. Ngerti? Kowe kuwi lho tak colong, tak bradat, tak gawa rene. Aku dhewe sing mara nyang kowe, aku dhewe Sinta. Dene Rama Sawangen nglumpukke kethek-kethek ning Mangliawan kono. Kae ngono ya nggo arepe kongkonan ngrebut kowe. Ya ngene iki, aku sing beda tataran karo Rama. Pancen aku mung sak bisaku, aku mung sak mampuku. Beda karo Rama sing sak geleme dhewe andum katresnan karo kowe. Aku takon Dasamuka, piye? Yen aku kena lara wuta, aku ora bisa ndelok padange jagat. Apa sing bakal ndok tindakke Dasamuka? Walah dalah. Tak klumpukke kabeh tabib lan dukun ngalengka. Sing ampuh-ampuh tak kon marekke kowe. Yen aku tetep ora bisa nyawang kepiye? Tak goleke tombo ning donya iki tak itri. Yen ning donya ora ana aku munggah kayangan sampatan karo para dewa marekne Sinta. Yen aku tetep uta lan ora bakal bisa waras piye Dasamuka. Aku bakal setya njaga kowe nganti saumur uripku tak udoke nganggo kowe Sinta. Kowe ngerti Dasamuka piye? Biyen Pangeran Rama nyauri pitakonku iki piye? Piye? Pangeran Rama nglilakke mripate nggo aku. Kanggone Sinta apik-apike aku bisa nyawang jembare jagat. Luput-luput aku yen ora bisa nyawang tegese Rama ya ngancani aku ing petenging donya. Sinawa nganggo banget yen arepe golek tembung karo wong wadon. Kowe aja nggur dolanan tembung. Yen nggur kaya ngono kuwi wangsulanmu. Ora ana sing trep kanggone Sinta, aja ngarep-ngarep Sinta jejer marang Ratu Ngalengka. Yangsat bajingan tengik, tak rantam tembungku meksa ora gogol atine. Monggo sekecakno ning Asoka kene. Dipun gego jare Dasamuka. Iya aku ora kok Trijatha. Ora bakal gogrok kae kok kumrasak suarane apa ya Trijatha. Lho kok onten kethek putih ya. Anoman malumpat sampun mrateng witing Nagasari.
mulat mangandhap katingal wanodya yukuru ageng amit pasang kalimantabik pisawanan kula sinabeta ing iloduni dumawaing tawang towang sang dewi kula ingkang prapta sang dewi iki kok ana kethek putih mongko ngalengka kene iki akeh-akeh buta tur sing mlebu ning asoka kene iki yen ora Prabu Dasamuka ora ana lha iki sapa ya nderek tepang Gladiwanuh kula duta utusan Sri Rama Wijaya nuninggih keng garwa paduka sang dewi nami kula pun Anoman nuninggih senggana kula kinenak yenaken kawilujengan paduka sang Dewi Rekyan Sinta saka sang Prabu Rama kowe utusane Prabu Rama garwane ingsun inggih lakar kados mekaten sang dewi iya jenengan wau sinten nami kula Anoman sang dewi Anoman anak kethek kok iso putih aku ki nek seneng karo kethek sing putih nggih sak putih-putih kula wonten perangan awak kula sing ireng panggahan Napa? Sing ireng napa? Sing ireng napa? Rambut niki lho, rambut. Lho, rambut kula niku tasih cemeng, sak putih-putih kula, ngaten lho Sang Dewi. Nggih, Raden kula Trijata, Raden kula Trijata. Oh. Abdi dalem Taman Keputren Taman Soko. Mboten kula niki Cleaning service. Aku nganti bingung arep omong apa nek karo wong ganteng iki kaya ngene aku bingung. Wah, ana kok. Kula niki putrane rayine Prabu Dasamuka, kula putra saking Raden Gunawan Wibisana Raden. Oh, inggih. Wilujeng tetepangan nggih Sang Dewi. Nggih. Nomor HP kula mboten dicatet to Raden. Kula mboten beto HP, kula niki dinuta kalian Ratu Gusti kula. Aduh, muga-muga ketemu meneh ya Raden. Inggih, sanes wekdal mugi-mugi saged dipun temokaken malih. Aku nek karo wong putih-putih ngene aku gemes. Sayange kok adoh ya, Ram. Nggih. Jenengan mesti durung nate senadyan kula kethek. Wo, kethek iki nek ngambung iso muni mak terang tang. Aku nek karo sing berbulu ki aku saya beringas. Nah iya. Sang Dewi Sinta, piye Anoman? punika kula diutus kalian Sri Rama Wijaya minangka tandha Sri Rama Wijaya taksih tresna dumateng paduka Sang Dewi punika wonten bebana wujud ali-ali Sutya Ludira kula aturi nampi nggih Sang Dewi Gawa rene Anoman gorene iki saka garwane ingsun Sri Rama Wijaya Anoman inggih lakar kaluhuran kados mekaten Sang Dewi iki wis tak engko nggih sawangen to Anoman iso pas banget ning trijiku iki wah inggih menika tandha tresna saking Ratu Gusti kula nggih kang garwa Sri Rama Wijaya iya ya Anoman yen ngono kanggo walese Setya Ludira iki Kanjeng gelung saka Sinta tampanana kunjuk Sri Rama Wijaya ya nggih Sang Dewi kula tampi kanthi bomboking manah Rekyan Sinta
cukup panggonmu dadi tinuta ngono wae Anoman. Inggih, kula tingali sampun sawetawis dangu anggen kula sowan marak mangarsa Sang Dewi. Kalilan kula nyuwun pamit badhe bali. Nun inggih ngadhep marang Sri Rama Wijaya Sang Dewi. Salamku katur kanggo garwaning Sun Sri Rama Wijaya. Nun inggih ngestokaken dawuh. Aku ngenteni Sri Rama Wijaya mapak aku dhewe. Inggih, kula aturi sabar sumarah mring Gusti bakal wonten tumapaking wanci paduka bakal bali wonten ing regemanipun Sri Rama Wijaya Sang Dewi. Duga digawa sing ati-ati Anoman. Nyuwun inggih, nyuwun pamit Sang Dewi. Ngalengka kandhang macan ati-ati. Inggih. Wah, wis kasil aku maringake wujuding ali-ali Sotya Ludira marang Kanjeng Putri Rekyan Sinta. Tegese wis kasil anggonku dadi dutane Sri Rama Wijaya nak yenake kawilujengane Sang Dewi. Lan uga aku bakal idep-idep neter kekuatan ana ing negara Ngalengka kene. Edan kowe mungsuh. Hey! Dedel gayuh kekono risang Ramandaya pati ana yaksa gung cangkrama namane wil katak sini dadi trone aing mare mbadhok ulam tanpa tuwuk mina-mina Jrojolodri. Iblis tenan. Wanara seta putih memplak. Kowe anteke musuh. Ketitik kowe grenengan kowe dadi dutane Sri Rama Wijaya. Ayo manut tak bondo tak serimpung sikilmu tak pagas gulumu. Ya, pancen tak akoni Anoman sing dadi jenengku, aku dutane Sri Rama Wijaya. Kowe sapa? Aku kang jaga ana ing beteng Taman Soka kene. Aranku Trikaya, ya. Ayo, gelem nungkul apa ora? Gelem nungkul apa ora? Aku gelem nungkul yen wis pecah dadane Anoman. Edan pani karo aku nantang perkara sing tak wedeni apamu. Legan golek momongan bunuk golek pacangan merangi tatal grajamu. Bener ngene tangku darah datemu cai kejo takon dosa kowe.
Ora telaten aku. Ra iso. Panggah ngene. Oh ngono ae. Legan golek momongan kethek mbubarke mlebu Taman Asoka. Wadya bala kocar kacir. Ora ngerti mbarepe Prabu Dasamuka. Raden Saksadewa ya Adipati Saksadewa. Putra mbarepe ratrima. Taman dienggo jak-jakan arep nyolong Ibu Sinta. Maju ora bakal wedi. Wah! Sumbarmu kaya ngono kelakon tak giring ning neraka jahanam parat.
Sawe utusane Prabu Rama Wijaya. Kapi Anoman. Wah. Saksa Dewa ratakon. Marganing patimu marga apa? Marga yudan apa? Hei. Hei, ke calu. Hei. Wah. Hei. Wah. Adikku Saksa Dewa. Kabrabak sro kabranang geget waja mlintir gumbala sugal wijiling sabda desmalaning rat leketing jagat gelah-gelahing bumi panus maning jajing lanat kethek putih dadi dutane musuh antek Rama Wijaya wani mateni adikku Saksa Dewa. Aku Indrajit sing ora narimakake kelakon tak jemparing dadi bandan tak aturke Rama Prabu Dasamuka.
kowe? Tak aturke Rama Prabu Dasamuka. Ya. Tuh. Aja montab lergina tap duka yaya sinepi. Dojo bang mawinga-winga wengis kemedhot patoning ladi. Oh, aha. Jet, iki apa iki? Mbok gawa ning arep kuwi apa? sawi kula aturi tanget piyambak Kanjeng Rama. Kowe sapa? Kowe kuwi sapa? Dasamuka. Aku dutane Sri Rama Wijaya aranku Raden Anoman. Iblis lanat kowe kethek putih. Ora kulak warta adol pangrungu. Ngalengka kene iki kandang kucing, macan. Jane apalane ora karu-karuan. Ora kereng kok kandang kucing kuwi kereng. Oh, macan. Dasamuka kok terus nglentruk. Ngalengka kene kandang macan, ngerti ora? Sapa mungsuh aku wani mlebu metu mung bali. Dadi aran, ngerti? Dasamuka. Nggih. Wong angkara murka yen pancen kowe ngaku ratu gegedhuk. Ratu Sekti Mandraguna pilih tanding jroning jurit Mara Gage. Ayo patenono. Patenono Anoman. Yen ora bisa mateni Anoman, lereno nanggonmu dadi ratu ning Alengka kene. Piye? Setan kowe! Iblis! Lekan golek momongan. Oh, kuno ketek yenyet-yenyet. Wah! Nantang Dasamuka. Dasamuka ora kena mampu tantang. Biangsat. Ayo. Wah! Iblis lanat. Monyet yenyet-yenyet. Biangsat kowe man. Wani ngenyek karo Dasamuka. Bangsat kowe man bangsat kowe. Kowe wani ngenyek karo Dasamuka arep nglengserke Dasamuka teriak cacak monyet. Biakar ning alun-alun. Bakar. Wow. Sajroning aku kabondo arep diobong dening Wadyabala Ngalengka. Iki ana pawongan bagus sapa kowe iki sanak? Apa panjenenganmu kang bakal ngurupke geni minangka lantaran ngobong marang Anoman? Babar pisan ora Raden. Nderek tepang gladi wanuh kula rayinipun Prabu Dasamuka. Nami kula pun Gunawan Wibisana. Sejatosipun batin kula nggih mboten sarujuk kalian Kakang Dasamuka. Anggenipun tansah tumindak angkara. Kula percaya Raden menawi wanci punika sampun kinudrat Gunawan Wibisana badhe suwita dumateng Sri Rama Wijaya. Ing wekdal punika ingkang dados dutaning adil. Lan wekdal samangke paduka Raden ampun wasumelang sangga runggi. Uruping geni kamurkan boten badhe bakal ngobor uruping kautaman. Aku njaluk pandongamu ki sanak.
Gya Risang Indrajit matak aji lebur geni medal geni sakonang ngobar marang kayu kang wis ngupengi wonten ing ragane Risang Senggana kobar makantar-kantar ana kaelokaning jagat Raden Anoman kang sakraga malih kaya dadi loro 3 4 1000 Anoman ngobar ngalengka. Ngobong. Oh, Anoman si kethek putih. Soandaman dinta dijak mulih. Konangan wah. Ora wedi getih. Weh. Anoman. Kebak. Den Ndara kula Raden Senggana kula aturi nyirep Bramantya paduka Den sampun purna jejiban paduka dados dutanipun Titis Wisnu Bathara Sri Rama Wijaya kula aturi kondur Ndara. Karetane satriya linuwih kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine Anoman kang prapta iki nggih sinuwun iskala lampah kula. Iya piye kabar kawusanane anggonmu dadi dutan ingsun antuk gawe apa ora Senggana? Ali-ali Sutya Ludira sampun kula pasrahaken dumateng ingkang garwa sinuwun. Saha punika kula ngaturaken kancing gelung saking keng garwa kunjuk dhateng paduka sinuwun suwawi kula aturi nampi sinuwun.
ya Hanoman. Pranyata jeneng sira Senggana Duta kang ngrampungi gawe. Yen pancen mengkono kari ngenteni tumapak ing wanci, jeneng ingsun bakal njaluk balini Regyan Sinta. Minangka dadi tandha pambrastaning angkara murka Sidasa Muka. Malik nyongo, rambatan nyongo. Semak aku nyawang selendang biru kelungane kasih ati aku kabaya ungunya ke padesa lae sampe sangkane gawe bingung nyata kagungane gede paedae. Bebas, monggo. Sinten? Anyela janji selendang biru, selendang biru among setiam Kur disauri kur ya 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 kono tatapono janjimu selendang biru. Pak Pur. Hanyela
selendang biru. Ah. Cengkok merangsang jenenge iki. Cengkok kemawin. Saya liar. Liar no aku, mburiku Hirman kok liar aku. Iya. Nyapa dadak semu-semunan barang jaluk ya langsung gitu. Sowan. Monggo, Pak Pur. Sing moho sisan. Selendang biru hamong ngenaki hati. Arah kono. Nora tekan batin setiamu. Selendang biru. Ya, 1 2 3 4. Ya. Tatapono janjimu selendang biru. Alhamdulillah. Alhamdulillah banget. Iki jam 2 punjul 41 menit. Manut jamku. Tro, bener. Ngene iki aku nek rasan-rasan karo sing bonang Mas Hirman iki mesti ning mburi ana rasa-rasan. Ya ini kok lagi goro-goro bare jam piro. Lah nek aku ngono ki wong tertib, mbok jak yahene iki lho. Rasaku ki wis ora karu-karuan. Lah ya Nyongo kok meh subuh. Dan ngene iki kok nak manyurane kari penak. Ki kok nak dum tugas. Aku sing mateni Indrajit, sampean sing mateni Dasamuka. Ayo monggo arep medun. Tak tonyo yo. Kembali ke Benang Merah ya kuwi rangkaian acara pada malam hari ini. Tro. Iya, Tro. Nah, iki acarane ya kuwi persembahan dari rumah makan Lumintu Ibu Cynthia Jasi. Wah iya, bener. Dengan mengawali tahun baru Masehi 2022. Betul. Semoga di tahun 2022 kabeh pinaringan sehat kebageswarasan, sukses dalam karir, kabeh pinaringan rezeki kang melimpah. Bener. Amin. Amin. Uga donga kagem Ibu Cynthia Jesi. Lah. Anak ula, Tro. Kuwi ora nyokot ya santai bae. Sindene wis ngene, Tro. Ular. Kuwi ngawe apa nolak kan ya ora ro. Ular. Uga Ibu Cynthia Jesi Mas Gareng Dik Bagong. Piye? Kang minangka dadi pemantau tetap YouTube bener. Asta Brata Media. Wi penggemar setiane Asta Brata Media. Betul. Ya didongake muga-muga tansah pinaringan sehat walafiat, sehat lahir batin, rezeki kang sempulur. Luar biasa. Elok cah sanggar jarike anyar-anyar. Diparingi jarik karo Bu Cynthia. Durung meneh iki ya jarik dalange terus Dek Niken. Waduh, jarik iki penak tenan, Tro, sing iki. Iki ngene ya Mas